kebrek ane watu kadhe bapak. Ya kebrek kadhe bapak. Kabeh mentol ambek reang. Reang dimadan-madan. Joko brek elek, Joko brek elek. Joko brek arek gunung kenang-kenung, arek desa kesa-kesa, patek retek, udik-didik. Joko brek gak duwe wong tuwa, Joko brek anake watu. Lah nek Joko brek anake watu lah, reang iki kerikil lah. Oh iya. Pancen kaya ngono. Titenono ya nek kepethuk reang maneh. Tak slentem rika. Rumangsane. Ayo nek wani maju lho. Joko brek arek lidah Donowati. Awangane kok. Ayo nek wani. Oh, brek lho. Tekan lakar santri sampai wiyung arek iku mung gelut ambek arek babatan. Lah ya dipisah sih wong gerang kok. Wong jange tak pisah mbluwa yumput tak golek nang ndi. Tutno ta Pak arek iki Pak. Mlebu gang tak goleki sampeyan kok. Arek iku nakal lho Pak, sama roge brek ya kaya ngono lho arek iki. Bapak pancene gak tegas. Wong arek tambah suwe tambah gedhe, tambah nakal. Ijono wedhus ae arek iku. Wong putune kasih dikaya ngono iku lho. Lah kon mong gak gelem ngomong, aku mbok kon ngomong terus. Arek lanangku bagiamu. Penggawe ngomong karo mbadok tok kok. Blablek. Gak karu-karuan ngene bapakmu kudu tak iyak-iyak ae. Ngomong putus situk ae kok mentak. Magrib dijak mulai gak gelem. Malah gopak no kalenan. Tak gergeten aku. Koyo dipeksa mati gendong ngono Oh, tak pencut ae, tak pencut Mana ndi? gak gelem mulai kok. Nandi Embo. embo dhewe. Karo mulai-mulai Lah iya. wingi lho Pak. Putumu ku merana-merana ku kudu dikete. Wong gerak gak tegas. banter playune. Lho. Oh, gak yo anak. Ora loyong. Madan-madan karo reang. Dimadani yo apa to Le? Jarene reang ki elek. Reang iki gak duwe wong tuwa, Yung. Ora. Batekno arek-arek. Ora. Isen reang, Yung. Kon niku wis gerang. Wis gedhe. Dilokno arek ya ilokno dhewe lak ya ngono. Wis tak ilokno yo, areke mlayu reang gak iso nguber yo. Kon kok mlebu. Rene yo kene lho iki aku kene tak kandhani. Reang Ku bapakmu. Iki dedok. Iyung. Heeh. iki Pak Eyang. Iki simboke reang. Iya. Lah iki Iyung. aku Kok iso omah iki lho? sipakku elek ngene. Engko tak dodok lambemu kon engko. Meneng. Pakde iki nome yo ganteng. Aku gak gelem meneng. Meneng. Aku gelem meneng. Nek padhe ngambung cagak. Kongon Koplak kon iku. kokonen.
Dorotana. Rek, aku ki wis tuwek dikon ngambung cagak rek. Cagak. Gelem tak gak timbangane nangis. Cagak. Oh jangkrik arek iki. Timbangane nangis putumu. Ayo. Kok ngambung cagak ngarah kalong ta? Kurang mepet. Wis templekno. Kabeh wong ya ora nek durung. Ya. Wis ah. Cocok. Lega gerokamu. Cuman iki aku ngambung mbok mudhe ra tau. Mbok kon ngambung cagak. Kene nak. Kene. Tunggu dikandani yungmu. Kandhanono nak. Saya suwe anakmu ya sambah gede. Tan wuru ngetepet takon bapakne kandhanono. Wis. Bosen ora-ora. Saya ngerti nak. Nek anakmu takon bapakne. Tan saya suwe pendina ya takon bapakne nak. Iyalah, rek mbulek rek. Yo tak kandhanane kamu. Takon ndukmu. Apa Yung? Aja nangis Yung riko mangkon. Yung meneng nang riko sing cewek Yung yo. Elong kene biong tak crito. Lungguh kene. Aja nangis. Lah, biong tuh tak nangis. Berek, Ya Yung. kandhane koncone berek iku salah. Sampeyan iki sing duwe sifat. Yang duwe sifat Yung. Benar. Temen Yung. Yo. Tapi janji karo biong ya. Janji apa Yung? Engko lek biong kondo sifate sampeyan iki sapa? Aja goleki sifat yo nak. Ngono ah. Ya. Ning omah ya. Karo biong. Kandhanono nduk kandhanono. Iya, Pak. Beres. Ya Yung. Sipakmu ki dudu wong sembarangan lho, Nak. Wong sing nyekel pedang Panguwasa ana ing Katemenggungan Surabaya. Ya Tumenggung Jayangranana nggih. Jadi yang iki duwe sifat Yung. Sifat yang pedenggung Jamberono. Bedenggung dengkulmu atos ngono. Tumenggung. Lah iya Pakde, jarine biung mau bedenggung Jamberono nok Surabaya. Tumenggung jaeng rono. Lah iya Jamberono. Wis sembuh sak karepmu. Yung. Aku nek suwe-suwe ngene aku ya reang isin Yung. Terus karo Reang tak ndoleki cipak ya Yung. Yo jarine mau janji karo biung tak goleki sifat kok bener. Ngene lho Yung. Aku engko nak nang Surabaya. Ndoleki cipak reang. Bedenggung Jayeng Rono kok tak gawae mole Yung. Kok gawa mulai ngarepe lapo? Lo tak ndukno riko. Brek Joko Brek. Surabaya iku ado, Nak. Akeh montor, nok kono akeh rondo. Aja rono, Nak, nok omah ae. Wah, aku ndoleki cipak. Aduh. Moh. Alam bu kerasa Surabaya rame nak. Kon kok gak rolor gak roketul. Kuatire jom kok kan kesasar. Kok tak dolane dhewe kok tak pedhok Yung. Kok tak pedhok cipak. Walah, yo. Ya Yung ya. Yo, aja medhit to lek ngomong karo wong tua kok gak oleh ngono nggih. Yo aku wis kadung isine yang dilokne dimatan-matan karo kanca koncone yang lho yo. Ya wis. Tekadmu wis kuat. Iya yo. Goleki sifat. Yang tak budal ndoleki cipak. Engko dhisik. Lek berek nang Surabaya gak nggawa apa-apa, gak diakoni karo bapak. Nah, Ngono ae yo. iki jenenge Cinde Puspito. Biyen waktu sampean ana bobotane biyo,
Rama iki pesen karo Biyo. Mengko yen anak mulai ning alam dunya, takon sapa bapake. Kantenana Cinde Puspito iki, engko bakal tak akoni anak. Ngono Ayung. Dadi aku nek pedhok Rama iki kok dikai didokeno cendel iki Ayung. Cinde Puspito. Aja mbok ijolno dawet lho ya. Ya Pakde. Engko nang mbok ijolno dawet ngono. Enggak Pakde, aku tak dodono cendel iki kok tak dodono Pakde. Cindil dengkulmu atos, cinde. Lah iya cindel. Cinde. Cindel. Cinde. Cindel. Mbuh karepmu. Golek takon saka wong tuamu wedok. Kondo, awakmu anake Dewi Sangkeng Ndara Brengas saka lidah Ndarawati, awakmu bakal diakoni anake Biyung. Ngono Ayung. Aku njaluk pangestumu ya, Yung. Udah tenang. Alah rek. Ngono Lem ya, Yung. Pedhok Pak Lem. Ya to bareng. Tak gendoli kon tetep budal. Bandongane Biyung. Suman-sumun slamet gak ono alangan apa-apa tekanmu nang Surabaya. Muga-muga diakoni karo wong kang ngukir jiwa ragamu ya nggih. Kutha slamet mulih slamet pandongane Biyung kanggo awakmu nggih. Pangestumu ya, Yung. Yo njaluk pangestu, Yung. Sing hati-hati yo nak. Sluman-slumun slamet muga-muga gak ana alang-alangan apa-apa nak. Ayo, Yung. Aku pamit ya, Yung. Rek, kon dipamiti. Aku lungguh metiti. Prasaku aku dipamiti. Lah kok aku diliwati, rek. Sama betul anakku koyo ngono. Yung. Bakul tak bawa ya. Gawa nak. Iya, Wis kono temen lho, Yung. Bisa. Tak bawae mulih. Rama kok Yung ya. Pamit, Yung. karepe didongakno budal selamat mulih selamat. Mbok aja lara ati. Enggak ora. Senajan iki kaya ngapa iku ngono putus sampean karo Yo. putuku. Iya rek. Ayo direwangi tirakat. Heeh. Ayo didongakno nyuwun anggone Gusti ingkang murbeng dumadi. Muga-muga si Joko Brek pedhok bapake diakoni bapake kanthi ikhlas. Ya. Budal selamat mulih selamat. Ya. Ayo nak, ayo. Mas Sawungsari, Injih Kang Mas Sawungrana. apot banget ngembune dawuhe Kanjeng Rama. Sebabe apa? Sawungrana dalah Sawungsari. Kautus jaga parigolan. Tok sapa sing mlebu nek parigolan tanpa tapak asmane Kanjeng Rama dibalekake. Ngoten Kang Mas. Heeh. Kene kudu ketesyoga Kang Mas. Bener apa sing dadi kandhamu? Nggih Kang Mas. Stop! Anggrek gayolan ngono. Saduk. Apa meneh? Riko iki wong wedok ya. Iso ngarani wong wedok. Lho iki ya wong wedok iki. Kok iso ngomong lek aku wedok? Lah Riko gawe jaring ngene, gawe sewek iku wong wedok. Ngawur ae. Ngomong suku jeplak. Lah terus karepe Riko ya apa? Ana bengos iki wong lanang. Wong wedok saduk kapok kon kok. Dadi nek nganggo entok apa rong-rong ngono iku wong
Nang. Brengos iku ya gak wong lanang tok. Ha, yang duwe kucing iku lanang wedok ana brengos. Wo, blok kon niku. Lek wis seru ana jenggote kaya ngene iki ya wong lanang. Heh? Lek ana jenggote ngene iki wong lanang. Oh, nek ana jenggote iku mesti lanang. Iya. Gak mesti. Lek kok iso gak mesti? Lah wedhus reang iku lanang wedok ana jenggote. Pak ngawur ancene ngono. Wong elek. Apa wong elek? Aku ki ganteng kon sing elek. Ra salah Riko ngomong reang elek. Kon aku nang ndi sih? Eh? Kon aku nang ndi? Ngomong gak jelas Riko. Kon arep no endi? Loh, goblok deg deg. Arep nyang endi ngono ta? Heeh. Kok arep no endi? Ngono ae potongane petita-petiti. Arep nyang endi? Reang kate nang Krabaya, adoh kono lho. Nuwun sewu. Dimas Sangsari. Omonge arek iki kok bingungke. Nakaya iki apa maksude? Boten klintu Kang Mas. Surabaya Kang. Kon ngomong Surabaya gak iso ah. Surabaya. Lah iya. Nakaya. Krakaya. Oh, Apa reang kok nyabok sepak? Kon nang gone Surabaya arep goleki sapa? Goleki Cipak reang. Golek apa? Cipak. Kang Mas. Sipak niki napa Kang Mas? nek tak melu sipak iku bapak. Bapak. Iya. Bener iki Bapak. Ya kaya cocok arek iku lho. Ket mau ngomonge kok Ancen iya. panas ke kuping. Bapakmu dadi apa? Bapakmu dadi apa? Cipake reang dadi bedenggung ana ing Krabaya. Juluk Jamberana. Wah, lah iki. Bedenggung Jamberana ki maksude yo napa, Mas? Boten klintu Kang Mas. Tumenggung Jayeng Rono Kang Mas. Oh, ini nek ngomong sing jelas. Temenggung Jayeng Rono ngono lho. Lah iya, bedenggung Jamberana cipake reang. Ah, goblok. Jenengmu sapa sih? Jenenge reang. Reang jenenge Joko Brek. Arek Ndonowati lidah Ndonowati. Oh, gak takon aku. Gak takon aku. Jenenge Riko sapa? Nek wis gawe sandang penganggone katon, mencorong-mencorong putra katembungan Brangwetan kutha Surabaya. Sawung Rono jenengku. Walah go eno ah. Kutha-kutha. Lah iya go eno. Apa? Delon aku. Heeh. Sandang penganggoku menceret-menceret putra katemenggunan Brangwetan Surabaya. Ya, Sawung Sari. oh go eri. Berarti nek Riko sak rong-rong, Riko sak ret-ret, reang sak dandang. Mulai trimisan. Buka apa sih? Terus buka apa? Sing tak gawa. Iki ta. Iki Bagong. Tak tukune. Tak tukune. Oh, larang nyawane iki timbang nyawamu. Lah kok ge apa? Lho. Iki gak oleh binggang serambut karo Joko Brek. Iki wis pren pisan. Wis ngene. Apa? Kon kan arep mlebu ning Katembungan Surabaya. Iya. Umpama adu jago ning gone putra Katembungan Surabaya ya apa? Adu jago? Iya. Riko ngejak reang adu jago. Jagone Riko musuh jagone reang ya Bagong. Iya. Wani reang. Nek jagomu sing menang kon oleh mlebu ning Katembungan Surabaya. Ya. Nek kalah, oh, ketokan guru. Oh, nek reang menang, reang iso mlebu ana ning Krabaya. Meneng Gong, meneng kepancal wetengku beset goblok. Apa rek? Gong, meneng ora aduh cangkem rek.
Nek reang sing kalah jagone kethok gulu. Wani reang. Wis reang urip nang kene ya gak dadi apa-apa ae kok wis kendel tok reang. Sik to. Gulune sapa sing diketok? Hah? Gulune sapa? Ya gulu Rika. Dimas Sausan. Nggih, Kang Mas. Dukun jagone pitik saka Katembungan Surabaya. Nggih, Kang Mas. Ayo sembarang. Gong. Aduh, aja kaca Gong loro. Ini lho, Gong. Rika kok nek tarung sing temenan ya, Gong. Pancalen matane ya, Gong. Ojo sampai kalah lho, Gong. Ayo. Aku jago wis. Saiki kari botone. Ayo. Karepe Rika apa? Ngajak apa saiki? Oh, ngajak tarung karo Rea. Sembarang. Keplayu. Aja mlayu gono karo Gori. Iki lho Joko Brak. Pamikiraku ora penak banget. Oh, dados panjenengan menika yang siapa sekerta seharian saya lubat sekerta kare dados pemikir ngadat ngatos motoran. Ono sing ndak pikir. Iya, bener. Tarik bulan. Mau enten kang olo. Kadhe lebet wonten tarik bulan.
Kanjeng Rama nak kok marang kowe. Kok sapa ae mlebu katamu jan kan kok ora nggo apa asmane kudu kok wong ewan kurang tasik kan ngomong kan ngati dan tasik kok lo sapa sing delok balekno. Jagoku lho ndi? aku omong Ngalemmu jagoku ndi? Jagone reyang riko colong ngono. Mah. Iki sapa iki? Jagoku digawe iki lho, Pak Gus. Iya, Pak Gus. Iki sing Joko. tak kok jogo iki nawar-nawari piye Loh, reyang mau lak kasih mlebu ah. Terus dipalang-palang didatambek iko gono mbek guri. Ngono lho. ono tahu Ha iya. ya kowe ora oleh Oleh aku mlebu. terus nganti jagoku digawa iki mang Reyang dicadu jago. oh adon Iya. terus kopane opo Sokone nek reyang menang jagone reyang menang, reyang oleh mlebu kutha Surabaya. opo Iya. Iya. Lha iso ngomong ngene kok. Reyang yo ngomongnya yo ngene iki, Pak Gus. Ate lho. ngomong sing penak Reyang lho kok kene. Ate lho kok barang iki, Pak Gus, angele. iki mang jagung menek tak kalah Jagone reyang menang. kan Menang reyang oleh mlebu nang kutha Surabaya. Nek jagone reyang sing kalah, reyang diketok gulune. Iya. Menang. Iya gono goni sing bawa mlayu ku eneke sapa kok kurang ajar ngono Pak Gus? putraku yo anakku Ku anake Riko ta? Pantes kelakuane kaya ngono Pak Gus. kaya sapa Gol gak tinggal. Apa ini? bapak nikah Lah iya Pak Gus, kemarin iki kok ben yo ngono. takon kawan aku kuwi jenengmu sapa Jenenge Reyang ah. Jenenge Reyang Joko Brek. Joko berak sapa iki Reyang saka Lidah Donowati. anake sapa Reyang anake Yung Sangkra. terus kowe yang angkatan dengan iki golek sapa Reyang kasih ndoleki Cipak Reyang. tahu kan tahu kan si pak iki yo nek kok iki pak iki pak oh Yo kaya cocok cari itu lho. satu Apa kata apa? Ayo, tak apa-apa yo. ngono awakmu nang ketemu dengan Brametan Sosro lho le isu dharmamu kabeh Cipak Reyang. Cipak. Ah, gak ngerti Cipak wong iki lek. dharma kabeh iki yo wong tuamu yo bapakmu Lah, iya kaya contonge Riko iku. golek bapakmu Iya. bapakmu sapa jenenge Cipak Reyang iku dadi bedenggung ana ning kutha Surabaya. Juluke
Bedenggung Jamberono. Sawung rono sawung kali. Bedenggung Jamberono iki apa? Temenggung Jaing Rono kan itu. Temenggung Jaing Rono. Joko berat. Yo, Kowe mbak rek wong tuamu digawani apa? yang budal nang Surabaya iki digawani kalo Yung Sangkra. Digawani apa? Iki. Yang digawani iki, Pak Gus. Apa iku jenenge? Wis lho cendil. Cendil iku anake tikus. Lancen ning ngono dari Yung Sangkra ya. Iku arani cindhe. Yo kaya iku lho lambene iki lho. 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 Joko berat. Iki cindhe Pusento. Yo Pak Gus. Iki ora ana loro telu iki ya. Yo wong tuamu ora ana loro. Tumenggung Jaing Rono yo aku. Ger. Aku wong tuamu sing bener. Iki tipake reang ah. Heeh. Wah, Pak. Niko nang diae gak mule-mule, Pak. Sakno iyong lho ijenan kademen ya, Pak. Ya, yungmu nggo omah. Iyong gak apa-apa nang omah. Ngenteni Riko. Ayo mule, Pak. Gose, sabar. Lungguh sih. Longgo dhisik apa? Pamane, kula badhe matur kalian Iya. panjenengan. Saged panjenengan kados gajah putra mengalipun kados pundi soramane. Yen iki eling kula sematen wonten katemungan Brangwetan kita Surabaya kang nemoni kang kebaya kang luwih gedhe. Inggih kados pundi? Ora ana loro sing bisa nambani kejaba tumenggung Jaing Rono. Tarewangi ngangkang jagat jamun laku ing Karang Pradesan ing lidah Yonowati arek desa kesa-kesa kok jebule ayu banget. Terus Nganti kados aku pundi? kayuyun. Kayuyun. Heeh. Terus panjenengan gadah Rasa tresna marang si Dewi Sangkra. Dipatutan iki siji jeneng Joko. Panjenengan ketika yang kados mengaten, menapa boten rusik penggalih kula? Ya, Panjenengan syukurane sing boten akeh. begedat pados jampine praja. Dadose panjenengan kayuyen lan tasik timur ramine Dewi Sangkra. Menapa boten rusik penggalih kula? Gose aja kesusu awakmu napa aku. Aja kesusu muring. Sadurunge aku njaluk pangapura. Njaluk pangapura. Awakmu mulane sampeyan sing sabar. Badhe mengaten, panjenengan iso Iya. ketika yang kados mengaten kula kedah sabar ngoten ta? Babakan iku ayo mengko dibut ing wae. Babakan kekeluargaan. Oh, ngoten to ramane nggih iki boten apa-apa. Joko Brek, Yo, aku nyelur kok. Ya apa iki? yo wis. Ketemu Kanjeng Rama yo ono. Mau ayo. Ya wis, apa mau? Wis nek wis ketemu Kanjeng Rama terus piye? Lah aku melok nang kene mau karepku Riko takjak mule. Awakmu melok nang kene. Iya mau. Yo ora apa-apa yen kowe melok kene ning Kanjeng Rama dawuh marang Kang Mas iku sedulurmu. Iku dulure Reyang kamu. Heeh. Wanteng ya moyo. Ya iya. Gawung rono. Iki si sedulurmu si Joko. Iki kate melok ning katemungan Brangwetan Kutha Surabaya. Terus kowe piye? Iku tau kula gadah panyuwunan kali pun lho ini penjaluk. Yo, jaluk apa?
Apa? Rungokne. Rungokno, goblok iki. Yo. On oleh manggon ning Katebengan Surabaya. Ning sakwene penggawean maju gratis. Wo, Kasih apa? gratis. Ya wis, gak apa-apa. Apa mau bekate semua? Sing ngopeng jaran akeh 144. Pireko nganti waras mojo nganti nganti koyo ngono. Wo, aku suwe iku kamu ngono. Tutul. Oh, kongkon ngerekno sing akeh. Jaran iku aja nganti beker. Nek jaran iku beker berarti jaran iku luwe lesu. Ah, gantine iku mau awakmu diketok kudu. Kowe yo belum. Aku Sanggup mau. Tapi aku yang njolik penjaluan mau. Oh, awakmu yo duweni penjaluk. Ya ngomongmu. Jaran 144 kok reang ritno kabeh. Yo. Reang pakani kabeh sampe wareg. Tapi syaratnya mau. Syarate Nek sampe jaran iki gak ono sing beker, berarti wis kuwareken mau. Sisane suket pangon mangan gukno. yo ora le ngono sih. Mosok menungso iki dipakani. Bang syaratnya ngono aku ya padha ae ya mau. Nah, oh, duweni penjaluk. Rungokno amatmu. Ya mau. kok brek Apa? Awakmu film takon ning syarate. Awakmu tak kongkon nyombor jaran sing cacahe 144. Nek salah sithik jaran kita sing beker. Tandane jaran iki nyala. Kurang ngombe. Oh ngono. Sanggup aku mau. Nyombor iki campur jedul ya. Iya mau. Sanggup. Kanggo Tapi aku ya duwe syarat mau. duwe syarat maneh. Jaran tak combor mau. Cacahe 144. Ya. Nek gak ono sing beker, berarti jalan gak ono sing ngerak. Gak ono sing ngelak ya mau. Berarti kuwarken. Berarti kuwareken. Lah sisane comboran kudu dientekno mbek gori. Ojo, yo gak oleh ngono. Komboran iki campur. Yen ngono iki cocok mbarek angen-angenku, pamikiraku kok ora penak. Jebule kok londo padha teka nang ketembungan Brangwetan Kutha Surabaya. Kula semanten ukirane manah kula mbok kekekor amane. Selamat siang, Ndok. Bapak Jayang Rono. Iya. Mohon maaf sebelumnya, bersama soldat-soldat Iya. datang kemari tanpa diundang oleh Bapak Lah Jayang iku Rono. dadi kaget ing atiku padha bruduk teka nang Pasewakan Agung Ketembungan Brangwetan Kutha Surabaya. Wigatimu apa, Ndok? Begini, Bapak Jayang Rono. Dapat perintah dari Batavia bahwa sekarang hari ini Bapak Jayang Rono akan kami
dicopot sebagai Tumenggung, berarti mulai hari ini Bapak Jayeng Rono menjadi Tumenggung Dongkol. Oh ngono. Tekamu kata menggungan Brangwetan kutha Surabaya iki njukuk beselit nyopotan gedhe ning aku dadi Tumenggung Dongkol. Benar. Beselit harus diserahkan sekarang juga. Zaman Joko beselit ing kamar tengah. Toh? Ya, Bapak Jayeng Rono. Iki beselite Tumenggung Jayeng Rono Tampanono ya, toh? Baik. Beselit saya terima. Dan begini, Bapak Jayeng Rono. Iya, ya. Untuk menggantikan itu kedudukan Bapak Jayeng Rono sebagai Tumenggung di Surabaya, maka pemerintahan dari Nederland akan mengadakan sayembara sodoran di alun-alun Kartosuro tanggal 1. Oh, tanggal 1. Ya. Londo nganakno penyodoran, sapa sing iso nyodor? Ganteni Tumenggung Jayeng Rono ana Brangwetan kutha Surabaya. Iya toh. Benar. Maka dari itu Bapak Jayeng Rono mesti tahu siapa saja rakyat-rakyat orang-orang Jawa boleh ikut sodoran. Yen anak-anakku kan yo oleh toh. Semua boleh ikut untuk menggantikan kedudukan itu Bapak Jayeng Rono sebagai Tumenggung di Surabaya. Iya toh. Maka itu saya pamit. Jangan lupa tanggal 1 kita tunggu di alun-alun. Iya toh. Iya. Sobat-sobat, kembali. Iya. Permisi. Anggon angen-angenku tumus. Iya, Gat. Enak apa, Lep? Boten klentu. Saking panyawangan kula niku wau wonten bangsa Walandi ndugi mriki. Londo kabeh padha mrene. Inggih. Iki jabut beselite Kanjeng Rama. Dina iki Kanjeng Rama itu Tumenggung Dongkol. Kados mekaten. Nggih. Sawung rono, sawung. Lah Kanjeng Rama. Kowe bakal tak ajak sowan ana ing alun-alun Kartosuro. Ayo padha ngleboni sayembara Londo. Besok awakmu yen bisa iso ngganteni palunggane Kanjeng Rama dadi Tumenggung Brangwetan kutha Surabaya. Dalo dhisik, Nggih. Nyuwun tambahi pangestu Kanjeng Rama Kanjeng. Iya, Karo ingsun. Inggih kados pundi ramane? Kowe ning kadipaten wae, aku tak ngrupake putra-putra. Oh, ngaten to ramane inggih baru rezeki mawon. Padha bareng-bareng. Inggih monggo monggo ramane. Mbok. Kaya ngono tibake Rama. Gokno karo gori dijak. Nang Kartosuro ngleboni giri patembayane bangsa Walanda ya bangsa kulit putih. Nek ngono Rama iki mban
oyot ban cinde ban siladan sak tebah sak kilan. Sak tebah kanggone Gokno karo Gokri, sak kilan kanggone Joko Ber. Iya mo. Nek ancen kaya ngono, ana jaran pote Reang bakal nyusul nang Kartosuro idep-idep karo ndelok sodoran ana ning Kartosuro sapa sing unggul juri. Saya dorong kenal-kenal lagi Bulaneka Bupati Sampang Madura Cakraningrat beri malam atrema syorat bedatan tretan Surabaya bodo apa tang tretan beda Surabaya pas kau makat ke Surabaya ketemu nak kana polkom boleh perapatan tanya bingko di tang rumah Jaing Rono tang terlengkap. Orang kita ngocak. Jaing kau tak terima cong. Mun kau etanya bisa ke, mulai jawab. Kilo tahu reng Madura saya engkau. Labe de cao can reng Madura tembeng pate matar awo pate tolak. Dere tak kolak, daging tak meleh. Tembeng todus aur mate. Apa? Beda apa tretan beda Surabaya? Otak kesiangan tar Surabaya, torele. Saya persilahkan duduk. Dan perhatian untuk semuanya. Hari ini pemerintah Nederland mengadakan sayembara sodoran untuk mencari siapa itu pengganti Bapak Jaing Rono sebagai Tumenggung di Surabaya, maka jalannya sodoran akan serahkan kepada Bapak Sosro sebagai yang mengatur jalannya sayembara. Bapak Sosro, silakan untuk mengatur jalannya sodoran.
Dimas Cakraningrat. Yun. Piye kabarmu? Padha wae, Dik. Dimas Jaengrono tumenggung sing wis gak dadi dongkol. Nggih, Kang Mas. Tak balekke mare karo Kakang Cakraningrat. Bedapat. Aku dipasrahi Nakuda wakili Ambang Urat Mineral ngatur anane setoran yo dalange setoran. Cocok. Cakraningrat minangka dadi keamanan. Dadi awake aku dadi keamanan. Ora beda hansip. Padha beam. Tak disi. Ya tak apa-apa. Sing penting setoran aman. Gitu? Dimas Jaengrono wis api-api atiku kowe ora dadi tumenggung tak kokon pepak ander ing Pasewakan Agung ning alun-alun Kartosura. Kowe tak dadekake pramugari. Maksude pramugari yen ana tamu saka Bupati Moncopat Negara kowe kudu ngakei pasugatan sing luwih apik aja nganti kuciwa. Nggih, Kang Mas. Do. Ngomong ae. Yo. Rungono gobokmu. Bapak sapa? Aku wis krungu aja nyentak-nyentak. Hai. Sosro hati negrat. Iki sosro teh botol. Ada apa? Siap. Siap. Rungono. Kabeh minangka saksine supaya dina samangko sodoran iso mari. Betul Bapak. Ya, kaya ngono. Iya, Ngono lho. Kaya Bapak sosro hatine ngerat. Bapak kaget. Ingsun amiwiti Prentah Nakuda Londo saka Nederland sing duwening panguwasa ning Pulo Nusantara Jawa Berang Wetan nganakake sodoran sapa manungsa najan tedhak rembesing madu anake bupati bisa anglebon sing baku bisa nyotor yen bisa nyotor bisa dadi tumenggung kanuman ing kutha Brangwetan kutha Surabaya sodoran diwiwiti. Nama siapa? Daftar? Emangnya kelas berapa? Nama. Nama. Namanya? Sawung Rono. Oh, wis nang Rono. Wis nang Rono. Katanya Sawung Rono. Sawung Rono jeneng kuda. Oh. Panahe nang digawa, apa ngluyur? Nah, gawa. Nah. Sawung Rono. Kok watuk? Kanjeng Rama. Kula nyuwun pangestu. Anggene kula kira kudu kaget kasembadan Kanjeng Rama. Sawung Rono nalikaku nggih. Tak dongake iso kan opo sing dadi kekarepanmu. Pak Pangesoni supaya gandeni
wong tuamu, kowe dadi mengko. Ayo. Matur suwun sanget Maju Wong. Matur nuwun. Apa, Cok? Cok, jauh rono. Cok kuatir, Cok. Awake sampean kuwi iso nyodor ketero Tunggul Yuda nek wis iso, Cok. Sampean tetero temen kanokan ora kok. Cok kuatir, Cok. Tak pangestu. Sodor, sodor, Cok. Apa kok kasih, Cok? Mbah Sawungsan. Aku njaluk pangestumu, Mas. Dok, Iya, aku njaluk pangestumu ya, Dok. semoga kamu bisa menyotor bendera Tunggul Yuda. Bidik yang tepat dan tunggu apa-apa dari 8 2 1 3 luput Kopral Siap. udah berapa kali? 1 kali. Kali apa? Kali berantas. Kasih 1 kali lagi. Ayo kembali. Bidik yang tepat. Tunggu apa-apa dari 8 2 1 Reset maneh. Kopral. Siap, Kapten. Udah berapa kali? 2 kali, Kapten. Kali apa? Kali lamong. Gelap banjir. Kamu ikut apa tidak? Nama? Sawung Sari, Dok. Sawung Sari, catat. Apa, Cok? Yo kuatir, Cok. Awake sampean iso nyodor ketero iku. Apa ngestu? Sodor, Cok. Sodor. Kang. Tambah pangestu ya, Kang. Apa ngestu? Dok, Iya, aku njaluk pangestumu, Dok. pasti. Bidik yang tepat. Tunggu apa-apa dari 8 2 1 3 Melendes lagi. Kopral. Siap, Kapten. Udah berapa kali? 1 kali, Kapten. Kali apa? Kali Marmoyo. Yen kowe ndek cucuk sing genah. Kok ora padha iki piye to? Apa Bapak Sosro? Situk kali apa? Kali Marmoyo. Sing situk Kali bayi.
Kasih kesempatan satu laki-laki. 2, 1, 3. Melendes lagi. Obrol. Siap, Kapten. Udah berapa kali? 2 kali, Kapten. N kali apa? Kalimantan. Lontoe minggat kabeh. Bapak Sosro, berdasarkan keputusan itu dari pemimpin tertinggi Nederland, Ratu Helmina, bahwa sodoran hari ini harus sampai selesai dan menemukan pengganti itu yang namanya buat penggantinya Bapak Jayeng Rono. Good. Silakan Bapak Sosro untuk melanjutkan sayembara. Bocah loro gagah bideksa ganteng pasurya ningatan olah gridah nika perang kaya ngono manah wae kok ora bisa iki jeneng anak sing cublok. Oh ramamu kaya ngene wis pucet kaya ngene iki. Njeng wamu Sosra melok macet sampai wetenge atos. Ngono. Woro. Iki dina bangsa Nakudalanda. Nganake Giri Patemboyo. Saka manungsa sing bisa nyodor anane gendera tunggul yuda nek ndukure kitiran wanoga rogol ning Bogor Kencana bebasan ora keteng tunggak den udengi pijak pedaran kere mencore yen bisa ngrogolake bakal benum dadi temenggung kutha Brangwetan kutha Surabaya. Ayo. Sabar. Jangan dulu. Oh, tak dibunuh aja itu. Lonto kok medurok sih. Mari mriko ajenge panjenengan kenapaken. Tak pateni. Lare menika panjenengan pateni. Lare menika nek mati panjenengan tumut kelangan. Ku awake sampean ndek iso ngomong sing kaya ngono nalari ya apa? Niki nggih yoga kula patutan Dewi Sanga saking Lidah Nyanowati. Iki anak sampean. Nggih, makane awak sampean dadi temenggung klutusan dilereni. Ele. Oh, kalau melok rene iku. Yang melok mau. Bali nggih. Kang Mas. Yang melok mau. Sing ngongkon sapa kok? Kalau sing ngongkon ya reang dhewe sing budal mau. Aja ya ya. Bali ya. Mau reang melok. Leboni sayembara. Melok ngleboni sayembara mau. Yen ngono parang Kanjeng Wamu. Ya. Ya mau. Ya meneng wae ya. Kang kene mau. Nuwun sewu Kang Mas. Menika putra kula badhe tumut nglebeti sayembara. Pun keparengaken nggih Kang Mas. Iki anakmu. Kowe itu menggung lho. Sawung Rono, Sawung Rani pates. Nggih. Sawung Rani goblok. Sawung Sari, Sawung Rono pantes. Nggih. Nang potongane kok telek-letong. Kok kaya telek PT. Sosro iki. Jang Rono. Nggih. Iki milih pimpinan lho. Kudu sing jenius, sing pinter, bijaksana, miyayani berwibawa.
Good. Dados lare mriku mboten dipun keparengaken. Ambune 2 meter nyaut. Potongane kok telek. Ora bisa. Lho Le, ora bisa, ora oleh. Mau aku melok mau. Baliyo wae. Mau aku mbek kene ae. Tetep melo. Melok. Nuwun sewu, Kang Mas. Takraning kena. Kula nyuwun tulung. Nggih mriku putra kula badhe sumut nglebeti sayembara niku. Nanti jaluk tulung awe ya. Nggih. Sosro, ayo ju menang. Nang apa maneh? Sebab apa nganti arek elek ini tak ada oleh. Awake kudu ngerti. Apa sebabnya aku gak ngolehi? Gitu. Iki malah pimpinan. Nek pimpinan kaya ngene kawulane dadi sing apa wong kiri, wong Bambung. Iya. Yo awake sampean lali omong ji gue. Sampean cari ngomong gak peduli tunggak dan udengi kiri mencuri oleh nyotor data iki kok ndak oleh. Mergo iki gak gotrone nemen, gak gotro. Kudu oleh. Gak oleh. Kudu oleh. Gak oleh. Kudu oleh. Kaget aku. Dan saya minta Bapak Sosro dan Bapak Cakraningrat tetap jaga keamanan jalannya sayembara. Berdasarkan aturan, dan siapa saja boleh ikut. Silakan dilanjutkan Bapak Sosro. Jenengmu sapa? Nengku awak sosor. Sosor matamu kono. Sosro Hadi Ningrat ya, Bupati ning Ayub Jakarta kono. Roh ah. Ya Pak. Gus, Loh, Gus Dengkul Gus kakekmu kono. jenengku ah. Jenengku Joko Berat. Joko Bobok. Oh, kuping larantok. Joko Berat. Wis kono. Kene Rok, maju. Ngadeg aku iki. Lungguh. Kowe oleh nyodor. Dulurmu ping pindho. Iki tedak rembuse matu wong ning rak. Ya to? Ya, wong gagah, wong ganteng. Kowe elek. Ya to? Kowe oleh nyodor ning pisan. Yen bisa bejo kemayangan kowe ndek kabejan. Yen ora bisa tuga gulumu. Ye. Sanggup? Kok ngarani sanggup? Gelem aku. Gelem. Nek gak iso, Hah? gulum ilang. Dulu. Iya. Iya, gak apa-apa. Uyu. Ayo daftar. Aku lap. Rene kudu daftar ah. Yang kring. Daftar nang sapa, Pak Gus? Daftare. Oh nang kono ah. Ngomong ta. Iki lho. Ngarepe Belanda. Nang kene iki. Rene kudu lapo? Tanda tangan nek gak iso tak gempol. Gak iso nulis ya. Ya tak gempol. Tapi iki tak DJ ya. Ya wis. Di. Dan kamu namanya siapa? Aku ah. Joko Berak, Rang. Oh, wis rene burek. Hah? Wis rene burek. Joko Berak kok burek. Oh, burek. Yang melok. En tanda tangan, Gak iso, Rang. cap jari, Yo, boleh. di. Iki ya. Iya. Ini bukan cap jari, Apa? en ini dada lalapo. Busur. Iki ya. Iya. Oh. Hehehe. Tak tutup batukmu remek kono. Lodo ya kate panah. Oh, sing iko ah. Kan sik. Nggih. Foto betik arek iki.
Oh. Yang njaluk pangestu rika ya, Mo.
Temenggung Kanoman ana ing Brang Wetan kutha Surabaya. Bakal tak mulyakno yung urip riko. Pakde Demang Wangsagrana ya Bayasara. Reang jaluk pangestu rika ya Pakde. Reang melok sayembarane bangsa Walanda ya bangsa kulit putih. Nek reang iso nyodor gendera tunggul yuda sing ana tengah-tengahing kitiran Menara Galak lugur ana ning Bokor Kencana. Reang bakal dadi Temenggung Kanoman ana ing Brang Wetan kutha Surabaya. Rika reang tukokno celana jengki Pakde. Jago riang Bagong. Bagong. Reang jaluk pangestu rika ya, Gong. Reang melok giri patembayane bangsa Walanda ya bangsa kulit putih. Reang kudu iso ngogurna gendera tunggul yuda sing ana ing tengah-tengahing kitiran Menara Galak. Nek reang iso nglogurna gendera tunggul yuda lugur ana ning Bokor Kencana, reang dadi Temenggung Kanoman ana ing kutha Surabaya. Rika tak tukokno kurungan Kencana. Reang panggung ana ning tengah-tengahing pendopo. Klura saben prajurit siniwaka. Oh, bok. Gak layak. Putra Bupati Patmunca Negara gak iso nglogurna gendera tunggul yuda. Lah wong ana sing gandoli Sopo? gak liya gak siji gak loro ya Kanjeng Sunan Mas sing wis swargi. Jen pri prayangan ilu-ilu enek Banaspati padha nyedhaki gendera tunggul yuda. Tak delok tambah suwe tambah cilik, tambah suwe tambah melip, tambah suwe tambah gak ketok. Nyai Danyang Kaki Danyang sing ana kiwa tengene alun-alun Kartosura tak jaluk pangestu rika. Reang arep matek aji panitisan ya Sri Wenda ya Janur Wenda. Bareng reang rapal aji penitisan ya Sri Wenda Janur Wenda. Tak delok gendera tunggul yuda tambah suwe tambah cedhak, tambah suwe tambah ketok, tambah suwe tambah gedhe. Kenek sumrambahe aji penitisan ya Sri Wenda Janur Wenda. Tegas tatas gak tegas yo tatas yang Dewi Sangkro.
Rono ora ngira yen to kowe bisa. Mula pancen wis dadi giri patembayane wong Nakuda. Cetha kowe sing bisa nyoba. Mula dina samangka disesi Nakuda, ramamu lan Dimas Cakraningrat. Aja nganggo Jaka Berek, tak tambahi sing akeh supaya gagah. Tak koweni gelar, tak rangkep titik-titik sing penggede penuwek nok papan kene. Jaka Berek sawunggaling kulmak sastra negara. Terus jek apa arek iki? Sampeyan lebono kamar kebusanan cek ganti. Ayo, Jong, ganti kelambi sing apik, Jong. Oh, aku ana sih ya, Pak. Entek. Riko kabeh aja enak girang gembuyu, nek Jaka Berek iso nyodo. Pak Sosro, ik minta siapa saja yang menjadi tumenggung Surabaya harus tetap ikut aturan Nederland dan harus patuh. Cuma eling. Jaing rono kaya-kaya ora setuju sampai dilereni sampai dadi dongkol. Mula kanggo gawe patine si Jaka Berek. Iki dina tak kongone alas babat ning kelingan kae. Kene jarane alas nambas babat kelingan iku gawate gawat gawe gawe samar-samar. Senajan kupu gantrung sing liwat bakal mati. Ja. Ora esuk ora sore yen Jaka Berek iso babatane alas nambas kalingan gak ono besilit. Yen gak iso akeh matine timbang urip. Entanono tak perintahi. Baik. Untuk soldat-soldat, sekarang juga kita harus tetap siaga di benteng. Cepat laksanakan. Iya. Sakwise reang Jaka Berek sawunggaling kulmak sastra negara. Babat alas sing awat kaliwat-liwat aja maneh manusa kupu gandrung miber sak dhuwure alas nambas kelep akeh matine tinimbang urip. Apa maning nyodor gendera umbul-umbul tunggul yuda sing diapit 1000 Gitra Wanara Gala sing tumibok ning Bokor Kencana. Lo mbok iki dina tanggal 1 Januari reang bakal munggah ana ing tangsine Londo. Perlune reang Jaka Berek sawunggaling kulmak sastra bakal njaluk sing dijanjeni Londo yaiku beselit. Nganti Londo blenjani janji tan Londo bakal tak obrak-abrik. Londo, aku sentek Londo.
Bapak Sosro. Loh, Ya, wah. Belah iki lho. kenapa Bapak Sosro? Krungu tembang rawat-awat mbok bakul sinambi wara jam 4 esuk sing liwat dalan. Ya, Nek Joko Brek wis iso mbabat anane alas nambas kalingan. Lah iki jelas munggah njoko anane beslet. ik tidak mau tahu semua Bapak Sosro yang mengatur. Ngene. Eling matine wong tuane Ya, saka inuman saka Nederland. Lah iki sing rahab sing apik aku sing ngatur. ya. Kei pasugatan inuman. Nek inumane diombe karo Joko Brek akeh matine timbang uripe. Ya toh? Baik. Sapa kae? Ayo. Dole Joko Brek ya sawunggaling. Kowe wis iso ngentasi pakaryan. Mbabat anane alas nambas kalingan nggone rajane Jim nyatane kowe bisa tuntas, ya toh? Nggih, Jawa Sastra Adining Rat. Lah iki Londo wis ngerti. Wis ditenjuancine kowe nampa ananing beslit belum dadi temenggung ing kutha Brangwetan ku Surabaya. Ning sadurunge kowe nampa kinurmatan, pahargyan. Ateges diwene suguhan sing nikmat sadurunge nampa ananing beslit. Londo apik mergo oleh omongane Njeng Sastra, ya toh? Nggih, Jawa Sastra Adining Rat. Gini. Iki inuman ya kanggo pasugatan tule Joko Brek sawunggaling kula Sastra Negara. Tanpa oleh ya. Mengko riyen Jawa Sastra Adining Rat. Piye? Kanggo arek Surabaya bandar kudu ngombe dhisik Jawa. Nek cara Surabaya, Cara Surabaya bandar kudu ngombe dhisik. wani bandari kudu wani Ngombe. melok peno iku. Iki nek Surabaya. Nggih, Jawa. Njeng iki omahe Yogyakarta. Aturan ning Yogyakarta iku, bandare tiba kari, ngono lho. Atos mekaten Jawa. Yen kowe gelem ngombe, kowe dadi temenggung. Yen ora gelem, ora bisa rondo ngekeki. Mboten saged nrimo anane beselit. Heeh. Nggih. Kowe kudu ngombe. Manut Jawa Sastra. Sampanono Joko Brek. Ha, diombe sing apik ya toh. Joko Brek. Jelas kapranyata. Sing elek betitete ya jemu carane rak nyatane. Kowe ngombe pasugatan jange nampa besit kasida. Jelas ora trimo yen kowe dadi tumenggung. Ayo, tungkul gawe pati Cakrawirata. Sastra tidak mari sampai sing tak jalo. Bisa begitu bagaimana? Sastra Adining pikirane pitul menungso pundul petung petik. Lah, Percaya. biasa pedet. Iya. Nek ludruk-ludruke kok iki pitik. Modernisasi. Ayo, delok perangis. Tau kali. Kita kejar. Nomor pada racun tangan tenang anak juga bener apa mon kok lay tampu ampuru boleh
temenan, Jong. Yo ruburu kakek. Beda apa? Kate lapo awake sampean? Tibake sing elek badhe tadi jeng Cakrangrat. Oh, awake sampean keliru nek ngomong sing kaya ngono, Jong. Sampeyan tak dongengi, Jong. Tak kei omong sing bener. Wong tuane awake sampeyan biyen matine teko londo, dicapung alus karo londo, dikongkon ngombe, dikei racun. Dadak sampeyan kate niru. Bapak sampeyan dikei racun mau. Apa kena dipercaya omong Dewa Cakraningrat? Jong, jok kuatir. Terusno perjuanganmu, Jong. Tak jangkung toko buri, Jong. Ono sing Dewa Cakraningrat pangestu tak halu. Londo, ojo enak-enak mati ora tanah londo. Iki dino sawung aling kulmak soswara bakal mungganang tan si londo bakal tak obrabe tak pati londo. Wah. Joko Brek ngamuk, Cakra dipateni waduh. Apa-apa. Aku wong Jawa. Menang wong Jawa melok wong Jawa, menang londo melok londo. Apa-apa. Kari siji ambune londo sing beku kaya apa iki? Subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hei. Nek tak drok. Wingi-winginane awakmu iki dadi londo. Iya, Ling. Awakmu iku londo apa wong Jawa? Aku wong Jawa. Wong Jawa apa londo? Wong Jawa. Wong Jawa apa londo? Iya, londo separuh. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah. Sapa jenengmu? Jenengku Kuntet. Meletet. Meletet kakimu. Kuntet. Awakmu sak suwene pirang-pirang tahun melok londo. Jawaban sing jujur. Iya. Wis ping pira mateni wong Jawa? Gak tahu. Tahu apa gak? Gak tahu. Tahu apa gak? Ping 24. Aja ditomboki lho kok lho. 24. Swidak papat apa 100? Swidak papat. Swidak papat apa 100? Swidak papat. Swidak papat apa 100? 1 swidak. 1 swidak. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Gak ngono ne, kopiakmu putih iki wis tobat temen. Aku wis leren dadi londo esuk iki. Dadi awakmu wis insaf. Mengisapi wis. Gak nyambut gawe bareng-bareng londo. Gak. Saiki karepmu ya apa? Aku tak melok Budi Wijaya ae. Apa Budi Wijaya iku? Ludruk. Ludruk, ludruk saka ndi? Ludruk teko Jombang sing wis terkenal iku lho. Dadi awakmu njaluk pamit saiki. Mulai temen. Aku tak mulai ya. Mulai nanti. Iya mulai nang gede kok maku kono ya. Oh iya. Mulai nang juwet yo gak duwe keluarga aku. Hush. Tutuk naling ya. Kon ganteng ling.
Sapa galing menangan. Wis budal. Londo gak cilik gak gedhe akeh sing temakane pati. Eling den eling taun 1944 ana wong cebol kepalang gawe umbul klaras saka lor wetan parane yaiku bakal sing nerusno perjuangane sawanggaling kulma sastra negara. Makaten kala wau derek-derek kula sedaya pasukatan saking